Salli wa sallim daiman ala Ahmada. Salli wa sallim daiman ala Ahmada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Eman teman wong sugih ra sembahyang. Eman teman wong sugih ra sembahyang. Nabi Sulaiman luwe sugih yo sembahyang. Nabi Sulaiman luwe sugih yo sembahyang. Eman teman wong mlarat ora salat. Eman teman wong mlarat ora salat. Nabi Ayub luwe mlarat tetep salat. Nabi Ayub luwe mlarat tetep salat. Eman teman wong ganteng ra sembahyang. Eman teman wong ganteng ra sembahyang. Nabi Yusuf luwe ganteng yo sembahyang. Nabi Yusuf luwe ganteng yo sembahyang. Salli wa sallim daiman ala Ahmada. Salli wa sallim daiman ala Ahmada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Eman teman wong ayu ra sembahyang. Eman teman wong ayu ra sembahyang. Siti Fatimah luwe ayu yo sembahyang. Siti Fatimah luwe ayu yo sembahyang. Eman teman wong gagah ra sembahyang. Eman teman wong gagah ra sembahyang. Nabi Ibrahim luwe gagah yo sembahyang. Nabi Ibrahim luwe gagah yo sembahyang.